Aryo Bangga, punggawaning Majapahit ingkang kalebet abdi kinasih Prabu Brawijaya Gangsal, nampi lilahipun Sang Prabu. Boten derekaken jengkaripun saking mesandrah ing Redi Gentong. Eyang Meles, asma ingkang ponagem Aryo Bangga, kawula dening piwucal Raden Patah Sanggo Eyang Meles, kaiket piwucal suci minangka kiblating panembah ingkang jumbuh kalian adat miwah tata cara minangka wujud syukur dumateng Gusti ingkang tunggal. Judul karya Manunggal Jati. Langsung saja boleh diberikan tepuk tangan untuk Desa Budaya Ngalang. Selamat menyaksikan. Thank you.
Bye.